Ya sampean niku bocah bener ta bocah bener. Ay bocah ta bener ya bener. Mbok kita ki manusa. Ari wong iku kudu ngandele karo wong maning. Kunci kita tekaning sawah lah ka baridin lah ka kebo. Priben-pribenan baridine mendiduk mangkat ta durung serumahe. Ya sing kene sing masih wis mangkat. Kang bener mangkat ta durung. Ya masa kula arepan bobat mampun. Buktine tekaning sawah lah ka wong-wong lah ka baridin lah ka kebo. Duh toli bocah ki Sampai niku beli bener kunku. Oh, apa-apaan kunku? Din. Priben sira ku wong tua ngenteni ning sawah sire lah kata-katakane. Apa? Oli alangan Mang Bun. Alangan apa? Ya alangan mawon lah. Takoni mbok alangan apa, Mbok? Iya bocah putra muka ya masih garing. Beluknya masih bersih. Masih bersih. Alangan apa kacung? Ya alangan gedean bok. Oh anu bukan anak ulah kacung. Oh ulah si kewedian nih baridin wis tahunan dari wong tani. Bukan anak sejene maning cung, bukan kacung diwedeni tani ngapa cung. Alangan Kang Angel Mang Bune lamun benjing mawon pripun si Mang Bun? Benjing tamben lah wong dinae dina blenak rupane niki. Meluk ben maning konon. Nggih. Aduh dipikir bae Din. Kiwe tengen wetan kulon lor kidul wis pada tandur. Kita nyagaraken sira bae. Jadi priben kita pengen ditanduri sira meluk kowe konon bae wis loh. Kongkon wong sejen bae lah. Wis mbok menen urip jaluk kurip Mang Gunawan. Setoli priben wong kula alangan. Sing sabar sampeane. Bokat besok sawah sampean bisa tak weluk.